Pokoknya berbareng ya. Gue telepon ngaten. Ngat Ora patian. diler kayaknya. Iki pasang ini. Kobar banget kok. Lar ya. Tekono besar. Akeh ini kono. Akeh. Tutul saya. Besar. Tapi tidak kayak dulu bisa ya. Lah jenenge sampel ate ora kaya ngene. Tidak ini tidak mana Hah? kalau tidak hasil sudah kotak lah. Podo ae. Podo ae. Gue mana ya itu. Iya podo ae bahane mesti kan delok ning anu. Ya nang HP. Masih emang turu apa? Enggak dikit paling. Tapi Jaluk adek. ya konten. Yang ngetek nyolongnya. Jam piro awan meng. Wis ah kan konten. Hah? Wis ah. Oh sapa? Ya konten. Oh. Yang gejong emang duduk ning mburi. Lek jan amang mesti. Gak, aku Lah wong mundur sapa? Gak mundur lek jan. pijet bang mah. Oh. Tapi rasa kecap tok kan nih. Rasa kecap tok. Oh. Konten ayo. Wis. Durasi. Gas. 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 Kilo. Iku, Rapat rata kabeh kok. lah terus mau mambu iwak tok berarti. Ya kroso iwak tapi.
Anak-anak di syuting ora gelem kok kaya. Kalau anak-anak ora di syuting ora gelem. Gratis lho nek bose ndang jaluk bose ya. Ora gelem jaluk bose kok. Nggak transfer lagi. Oke. Dia ngomong baik. Coba ini gratis kalau jadi. Hah? Apa nih? Apa ini? Apa sing mosok e? Kok jadi ora wani kok nang Om. Kakan blenger asine. Nek kakan asine blenger. Parah ya, belas piye. Gas. Go. Ora. Bisa digolek. Gas. Wih. Ukur kabeh emang semangat. Yo. Kene buto ijo. Hadir buto cak. KKS ya. Sik. Pokoknya rak lamben. Kuane iku ajajine cak. Om. Tiga konten iki. Ngomong dah. Nah, kalau ganteng kok. Dalek dames nyeluk tukang sampel. Bos, nanti aku bos. Ya mis. Boleh bos. Sih gak tuku aku. Ini anaknya sing tuku. Arifin. Arifin. Enggak, sing sitok Elina. Nina ono kontene ya? Nina ono kontene iki. Elina bareng kok jalan. Ketoke enek ketoke.
Jika surat tuyan juga. Kalau ada gantian. Kayak lu kayak adik kakak kayak bungkus ya. Gas. Gas. Mek apa ya? Di konten iki. Kan kecap. Kan kecap. Kecap. Cone tutu. Ya sih. Mana bakul musuh jalo. Icil pak. Permangan mie warteg. No, yo no. Ngelamun ae iki, Mang. Ngelamun, ngesano ndekne teko kulon wis dicegat rumah. Oh, hah? Teko kidul dicegat tres, tuh kan? Terus gak ono ya? Baksone ono. Ini gak serame gak serame gak elek terus gak ono. Tapi kan dodolan iki kan, Jan. Dolan bojone. Kan mbek popa. Terus teko etan Tetep aja. ono iku bali desa. Ini tengah-tengah opo lek gak wong lawas-lawas. Tapi nomor anu iki. Kakak 55. Kita kabeh 55. Turun. Iya. Matur nuwun ning sapa? Sopo masak nang aku? Nggih. Tinggal loro. Sopo? Iki kayak aneh siapa? Putih ya? Iya nek but. Nek but kafe lho iki. Dia keluar. Segini wis tok iki. Apa? Iki kafe sapa. Mbak Ari wis soko iki. Tidak masuk katanya. Iya minta. Karir enak ini tuh ya? Dari nama. Mati terus nih? Hah? Kita lampuin mati terus. Gak tau dikakno. Dari. Sawanan dikakno kok. Lawangnya tutupan kok. Awan. Enak, Mak. Awan ah. Awan dia turu Bengi. Kalau kita akhirnya ke jam 3. Ayo buka. Enggak boleh cewek sini. Buang, Bu. Nak tiba nak malam. Kira sing boleh. Kilo. Nak naik motor ada. Matur rumah aku sih. Yang siap. Makasih. Oke. Makasih Om.
Iki kok tinggal tuku susumu lho. Iki ndak nok Gus. Wis ngentek. Lek Om. Ya Gus susuku entek Gus. Menawa ora sangu. Di konten pas oleh sampel uga. Telung bodo gak oleh sangu sih. Kan kilo. Coba. Karena kilo. Kan Kilo. Nak tiba nak rasa derek. itu soalnya. Soalnya itu. Wes gede ngombe susu ae. Ini sarang. Hah? Pisan kok sedih. Masak bisa ya. Makasih Om. Gasih ah. Oke. Rasa kamu. Jangan. Oke. Stang. No. Gak bilang. Oke, Om, makasih. Om, makasih. Enggak ada. Kak, kok ben gak macak-macak lho, nak kayak dulu. Heeh. Kita macak-macak iki tadi. Macak apa? Jadi betul-betul Mas ya. Magus e. Udah bilang sih. Oh, magus beda dengan macak-macak. Loh, Anda kok. Oke. Kak, Ya wes, makasih no. ngomong sih. Iku kok telepon HP. Sopeng. Adik, jelek kah? Kak, Iku ben mau HP. Oh didelok anum. betul anum. Tapi Biasanya ndak adik kembar, adik dua. Kata saya adik dua. makasih Om. Kok ben anu dilebokno. Kan kalau adik dua kok. Pegangnya loh, makasih Om. Pegang sama. Makasih Om. Karo Om. Si Anum lihat nu. Kene lho. Aktif ini kan. Ayo. Dan, Ayam muda. dan. Makasih Om. Dan. Makasih. Duh, piye kok ngomong. Makasih Om. Malu-malu ngono kuwi. Ora boleh kulit itu ya. Oleh telepon karo si Rosi kan. Iki lho. Iso iku nakal iso ngadu ning aku ndak. Telepon dia terus yo. Silakan gak, Bu? No, dolanan karo liyane iki lho nakal ndakno omku. Asah. Wis dipaten gak usah telepon nih. Kok yo iso tak ngono iki. Nang gambare lho. Makasih Om. Lho ngene iki nyerat dulu. Ya udah. Berapa kotak kecap ora? Panas ya? Panas. Wes iku ae. Bagus. Pakku wong siji wesan kan. Bagus. Tahu. Lho dak kono dak bisa kowe nae. Ndang ngebono kulkas ndene sapa? Ya ndarono. Hah? Karena Ah, nggih. Lah kan yo dak dudu wis ora. Lah yo ora mau maju nang kene ae. Mosok cewek awet kok. Sing komen cuma siji tok. Sing komen langsung kok. siapa? Jalan HP dhewe ae. Koyo ora. Eh, Enggak. Ngapain kayak ini? oh iku perasaan to. Nututi kowe ra no. Nututi kowe. Perasaan to. Eh? Perasaan to lemune. Ayo masak ya, Gus. Saiki nek aja makno. Masalah pendampingnya. Cewek. Wah, sudah kasih nama.